Gak omong. Inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Kresna. Setyaki. Wonten dawuh waduh adikku di. Njaluk rokok Setyaki. Oh Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ora filter kentingan Setyaki. Nggih. Kok ora Bu latur semene, ora pati duka mono. Lah kok ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasaning Rata Mantura Prabu Baladewa. Aku ora trimake. Aku ora trimake. Minggiro, menungsane guru ora glandange nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Rata Mantura dandanane pikirane. Ah kuwi suarane apa ora marai mangkel. Kok Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kang ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Iya, jagat dua badan. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok Tak tonyo nek isih semburan. Senjaki sabar. Karo kok Prabu kurang ajar Titenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lah. Ngawur. Kowe ora. Isa ndangane Baladewa jenenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggapmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, piye bener? Piye kadang Yayi? Anakku Purantawati njaluk Njaluk apa? Njaluk dijabi. Wus, Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha? teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk bae Yayi. Kok si arep ndi kowe arep ndi? Ora salu ngelunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Kene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoe diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe nek ganti piye to? Aku ya ora paham. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Wangsuk mono mati lho iku ana sasmintaning ingsun jagat wasisanemu Bathara. Ora waktu dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndagake kagyak. Sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsa meneng ngarsaning ingsun. Kakang Pati Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula semban kula wonten ing Madya Pada Prateng delahan Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati. Menawi paduka dangu dateng pisowanipun ing abdi kepatihan sanget ndadosaken kuwatir raos sing manahipun ing abdi kepatihan mboten mantra-mantra pindharan salomba pinanjaring alun-alun kemitrat saruk maras nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati kepareng hamba barona ingkang sejati sinuwun wonten dawuh menapa dene terwaca anggen paduka nimbali dhateng sowanipun ing abdipun Pati Udawa. Kakang Pati Udawa wonten timbalan kadiparan nggone ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata-tata rakiting negara Ndarawati. Kakang Pati Udawa murudyake matur marang panjenengan ingsun. Kakang Udawa Gusti kula sembahan kula menawi paduka miji babagan tata rakiting praja sadaya boten badhe nguciwani para kawula sami sayek saka kapiyah karo luhuring nusa bangsa tuwin negari Ndarawati. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhatenipun sami gladhen laki daning aprah
sawanci-wanci praja paduka katemping manamuka boten badhe angkepa kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula Kakang Pati Udawa ya ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayoga nungglir ngadhep karsaning ingsun Kakang Pati Udawa sampun boten kirang mlayu bimiswanipun ing abdi kepatihan namung delengan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjung ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ndrawati ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa lho diuji sesembahan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pendan apa dene sira Dimas Haryostiake prayoga nungglir ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Garba Ruci tansah pinanganing kawidadan nderek sami kula sawanipun ingkang ngrayipun Setyaki Koko Prabu namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pambektinipun ingkang rayi kunjung ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimbang sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati Setyaki ingsun tampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula punika jimat pariping dayana ing kasantosan Koko Prabu ing Ndrawati nun mangke dereng sawetawis dangu rawuh paduka Bapa Premban Durna miwah Koko Prabu Mandura nuwun sewu Premban kepareng kula ngaturaken pasegan mono krami kunjung ngersa paduka Bapa Durna sesembahan kula ing Sukalima Bapa Premban Durna ing Sukalima astaka swala sila bertobo swalu gimbal semorante hawala nggih Ger sampun kula tampi somaskanipun paduka anak Prabu Ndrawati ingkang tumandhuk dhateng Bapa ing Sukalima akarya bombong raosing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima Ger namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapa kunjung kersa paduka anak Prabu Ndrawati anak Prabu Sri Bathara Kresna Bapa Premban kula tampi akarya bombong raosing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula nonen Ger sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima titik lenggan sakmangke wonten Brajeng Dwaraka anak Prabu Ndrawati miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak paduka wonten Brajeng Ndrawati Koko Prabu jagat wajisanipun Bathara Wayaptura jagat Pathik Indra Jaladewaku ya Kresna tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptanipun Kakang ing Brajeng Ndrawati Durga mendhak kala sirna mung keparengipun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang kunjung ngersani Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati Yayi Prabu kadangku ing Dwaraka kula cancang kucaking wani dumawang wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakajuwanan Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Yayi Prabu Ndrawati kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Brajeng Ndrawati dina samengko iki Yayi Prabu Kresna nun mangapunten saestu adamel kaget gugup raosing manahipun ingkang putra ing Ndrawati Bapa Premban dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan dhateng pepuyan upami alit utusan cantrik ing Sukalima bilih kelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten Brajeng Ndrawati saestu kula nedya ngrakit rata manik obro ingkang nangsing jong banunji kinarya petuk paduka Bapa Premban Durna saha nyawisaken hermawar kinarya amiji ampian paduka Bapa Durna kacena tandha bektinipun ingkang putra tumraping sesembahan kula ing Sukalima Bapa Premban Durna Bapa Premban ing Sukalima kula nuwun sewu Ger nadyan nembe karya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Bapa ing Sukalima persasat kadidene kejumbukan mukir sari klepaning samudra madu nanging nuwun sewu lho Ger tata upacara kaprajaning mekaten menika kala wau boten sakrepipun menawi paduka pisungsungake dhateng Bapa ing Sukalima krana menapa Ger nadyan papan kula menika wonten ing Sukalima kula menika ngiyup sandhap pepadanipun anak Prabu Duryudana nanging pendak-pendak ingkang Bapa sowan dhateng negari Ndrawati menika tanpa beda pangraos kula kados wangsul dhateng Pretapan Sukalima mila sak mangsa benjang menawi wonten wekdal ingkang milunggan anak Prabu Ndrawati sak kula wangsa kepareng tedhak wonten ing Pretapan Sukalima kula nuwun sewu Ger kaecana jigo kelawan pekewa Durgama Sangga Runggi
Sukalima karengku kados dene Ndrawati, anak Prabu Kresna. Anak Prabu Ndrawati, nggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Bapak Drona. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Malah samangke gandeng sampun kantingal sekeca. Tuwin asu ing dadi napas, asat ing dados riwe. Tumunten ingkang ngrayi utawi ingkang putra Ndrawati cumadhong dawuh. Menggah menapa to wigatosipun dene paduka Bapak Drona keparang rawuh wonten ing perut sing Ndrawati. Menawi keparang kawedharing kathah tumunten ngababarna. Nanging menawi wadita menaping para kadang sentana, monggo Bapak kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra Ndrawati pun Kresna ing Dwaraka. Bapak Penemban Durna. Matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan, nggih. Estunipun wale-wale menapa? Sawanipun ing Bapak Sukalima kadherekaken anak Prabu Baladewa menika. Nuwun sewu, bidhal kula menika mboten saking pertapan Sukalima. Namung mriki sowan dhateng kasipun anak Prabu Ndrawati menika sowan utawi bidhal saking negari Ngastina. Menapa to sababipun dene kula bidhal saking negari Ngastina malah kinantenan dening anak Prabu Baladewa wonten sukuliraning penggalih lan nyuwun purba paduka anak Prabu keparang ora dimingset anggen kula ngabyantara supados samangke ra dicetha anggen paduka nampi aturipun ingkang Bapak Sukalima menika nggih anak Prabu Ndrawati kula sumanggaken dhateng paduka Bapak Penemban Durna sumangga purba wasung ngasta paduka Bapak Penemban Durna keparang ambabaron ingkang sejati kula nedya ngangulaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Bapak Penemban Durna ing Sukalima. Bapak Penemban sejatosipun mengaten kok nggih. Sampun aturaken ing ngajeng bilih bidhalipun ingkang Bapak ing Sukalima menika boten saking pertapan. Namung bidhal saking negari Ngastina krana nalika semanten kula tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget raos manehipun ing Bapak ing Sukalima dene kula tinimbalan sowan kersanipun anak Prabu Jaka Pitana ing Ngastina. Tumunten kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana bilih samangke kula kadhawuhan supados sowan wonten negari Ndrawati mbuktekaken dhateng pawarta ing sampun sumebar warata saindenging jagat. Persasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhangipun praja Ndrawati menapa kepara saestu bilih paduka anak Prabu menika nggadahi putra putri wujudipun Sekar ingkang nedheng ambabar Gandhawarum. Ingin dipun kersakaken Bapak Drona kados pundi? Tegesipun Sekar ing ambabar Gandhawarum menika nuwun sewu lho, nggih. Wujudipun putri ingkang nedheng mekar tegesipun sampun ngancik dewasa kathah para nalindra nerpati, para senopati, para satriya brahmana ingkang kayungyon satemah kepengin amengku garwa dhateng putra paduka. Kula nuwun sewu, kabar menika menapa para saestu? Ya, Kresna. Malah aku minangka dadi saksi tama bakal pangandikane Bapak Durna kunjung saring Yayi Prabu Ndrawati. Apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi kagungan putra ingkang dina samengko wujude kembang ingkang mapan ana ing Taman Negara Ndrawati ingkang riklungguhan samengko nedheng ambabar Gandhawarum wekasan akeh wong kang padha kepengin medhek marang kembar mau. Kabar mau pancen kepara nyata Kresna. Jagat wasisan jagat nuwun sewu Bapak Penemban Koko Prabu. Nggih. Merming dados pangandika paduka Bapak Durna menika kepara saestu. Inggih menika anak kula pun Kurantawati. Ing titik lenggan mangke akarya hujating jagat. Satemah negari Ndrawati menika persasat kathah para narendra, para satriya ingkang kepengin namengku garwa dhateng atmaja kula. Nanging dumugi sapriki dereng wonten satunggal kemawon ingkang rumaja sarta anacoki dhateng manahipun anak kula pun Kurantawati. Lah menawi ngaten cocok. Cocok menawi ngendikanipun anak Prabu Duryudana bilih. Kula nuwun sewu, nggih. Sampun wonten setunggal candra menika wayah kula Preswana Mandra Kumara menika. Kula nuwun sewu gandrung-gandrung kaliyan pun Kurantawati. Tumunten anak Prabu Duryudana miji dhateng piswanipun ing Bapak ing Sukalima supados kula menika kepareng nglamar dhateng putra-putri paduka pun Kurantawati. Kula boyong wonten negari Ngastina. Ing wigatosipun badhe kula dhawuhaken kaliyan wayah kula Preswana Mandra Kumara. Mila nggih sampun terwaca bilih sawanipun ing Bapak ing Sukalima menika angebut-bun enjang anjejawah sonten ing wigati nedya mboyong dhateng putra-putri paduka pun Kurantawati.
Kula aturi mesaken dhateng Lesmana, Nger. Mesaken Lesmana menika najan putra Nalindra nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial. Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugraning Hyang Mahanasa. Ketitik najan Lesmana menika putra Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Nalindra ingkang sugih bondo bandu, sugih brana pices. Nalindra ingkang ababala raja ibaratipun ewadene kagungan putra kemawon lah kok nasibipun kang kados mekaten menika. Copita kula aturi menggalih. Badhe dapan pergiwa kalah kalian Gatotkaca, badhe dapan pergiwati kalah kalian pun Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu pendak-pendak badhe jauh kemawon gagar wigartan antuk karya. Lesmana menika najan putra Nalindra mongsal wasul kula aturaken piyambakipun menika nuwun sewu ibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi. Inggih Bapak Penebat. Lesmana menika kok sampun malih Jangka putra Nalindra. Sampun malih Jangka putra Ratu Atmajaning Brahmana. Oh, namung badhe njenengi bakul mie ayam merah lakon kok, Nggih. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika najan putra Nalindra ning kedunungan sebel sial mila. Kula nuwun kanthi sanget paduka anak Prabu kepareng samangke ambebantu dhateng mbok repotipun anak Prabu Duryudana. Kemarang ing putra pun Dewi Purantawati menika kula bayang wonten negari Ngastina. Badhe kula dhawuhaken lan wayah kula Lesmana Mandrakumara. Mbok menawi samangke sageta tetamba tumrapipun Lesmana anggenipun nandhang muyung menika, nggih. Kresna, kula wonten dawuh Kakang Prabu. Ora jenengipun Kakang rupa-rupa gedhang marang pengendikane Bawaduna babar pisan ora. Nanging lamun siadine murupi kanane anakmu Lesmana Mandrakumara ing Ngastina. Wah, ora monten ya bener. Akeh wong tuwa kang padha ngandhakake, piyai sepuh padha ngendikake, wong gandrung kuwi persasat bambung turut melurung. Nganti ora eling Brawadasena, akeh-akeh pancen kaya mengkono. Nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki. Nggone bambung malah semune kaya dudu putra Nalindra. Kaya wong edan ning tengah dalan. Pendak-pendak gandrung apa sing ditemoni? Apa ora mesake kanan kang kaya mengkono kuwi? Ora jeneng ora perkara Lesmana dhewe sing nandhang wirang nanging uga ngembek marang asmane Kyai Prabu Duryudana. Mula Yayi ndak jaluk kanthi banget junjungan drajating Ratu Ngastina ya kadangku Kyai Prabu Duryudana. Dhawuhna anakmu wadon lawan Lesmana Mandrakumara. Kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri nanging bakal tiba ning Kasur Babut Lirik. Samangsa Kyai Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon, mestine Lesmana iki bakal gumanti ke Prabon. Sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana, mesti wae sesuk bakal dadi prameswari negara Ngastina. Lho menika lho, Kek. Angel lho kagungan putra-putri ingkang cinadhang dados prameswari menika. Mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan. Mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggi. Walangati salebete penggalih paduka anak Prabu Ndarawati. Pemarang-amaringaken ing putra pun Purantawati badhe kula boyong sampun kula cawisaken jumpana joli-jolan jrumpuk gandung lan sapiturutipun. Kinarya pamboyong ing nganten putri. Jagat pasisanimu Bathara wayah kula jagat. Nyuwun pangapunten Bapak Duna. Perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil. Namun tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil. Lho, rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi? Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nadan anak kula menika badhe mbangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Upamiya kula menika nampi pangaringipun Bapak Durna, kula sarujuk nanging anak kula mboten mathuk, tuwin mboten linambaran raos tresna. Menika ngibaratipun ana tetembungan ana temanten sepasar bubar. Menika mangke mboten prayogi. Langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi mathuk kaliyan Lesmana, mongko kula mambengi keparingipun Bapak Durna. Menika mangke ugi mboten badhe saged kelampahan amargi nun sewu Premban. Miturut ingkang putra Ndarawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salaki rabi menika gegaranipun namung tresna. Jaran ngibaratipun tiyang keplok menika mboten kok asta setunggal, nanging asta kalih. Temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten nggih. Mila kathah ingkang sami nyebataken dasaring tiyang badhe mangun Bali Wisma menika wonten setunggal seneng. Angka 2 kenceng, angka 3 kepareng, angka 4 wilujeng. Seneng
kenceng kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi menawi wonten negari Ndorowanti menika tasih dipun agem seneng gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke boten badhe sae kedadosanipun ingkang angka kalih kenceng ingkang kenceng menapanipun ingkang kenceng menika tekadipun oh tekadipun inggih kasinggihan mekaten sabab tiyang mangun Bali Wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking amargi sasampunipun napaki Bali Wisma menika kala wau badhe dhateng pacobaning gesang ing dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa mila menawi boten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salaki rabi tiang sepuhipun ugi sarujuk tiang sepuh temanten kakung lan tiang sepuh temanten putri sabab tiang mangun Bali Wisma menika boten kok njojokaken awak piyambak nanging uga njojokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih menika tiang bangun Bali Wisma wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng boten ketang namung sarwa ringkes kedadipun wilujengi dipun seksekaken dhateng tangga tepalih sederek sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingkang dipun enggahi piyambak-piyambak menika wilujeng dados tumrap kula tiyang mangun Bali Wisma menika boten agahan kesusu kaselak mangke mindha boten prayoga kedadosanipun oh inggih menika sae sewu prawi tumrap saka 5 petangan kados mekaten menika boten dipun agem boten nggih sabab nuwun sewu desa Mawasara negara Mawatata petangan saka 5 menika wonten piyambak petangan saka 5 menika tiyang badhe nglampahi rabi menika kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda inggih nggih Pancasuda menika nuwun sewu dinten kelairanipun temanten kakung dina pasarane menika dipun jumlahaken kaliyan dina kelairane temanten putri lajeng dipun suda 5 menawi dipun suda 5 menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati tegesipun durung tutanggane mangun Bali Wisma wis dadi duda utawa randha menika mboten sae mekaten Bapak Tulung menika malah kula nembe ngertos menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh panjenengan paring kawruh babagan kenceng kepareng seneng lan wilujeng menika kala wau kula ngaturi kawruh kula ingkang disebut Pancasuda lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jojo menika kula nuwun sewu menggok ya ngemplok obah ya mampah ngene bali mangun Bali Wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen momong karo anak putu menawi tiba telu menika wahyu menika sae menawi panjenenganipun njodokaken petanganipun tiyang mangun Bali Wisma menawi tiba 3 utawi 3 menika sae nggih menika tegesipun badhe bebakulan ya laris badhe menapa tentu dipun ayomi dhateng panguwasaning dat Campur Wendat menawi dawah papat menika ugi sinebut pegat ning ora pegat pati ana sing pegat rezekine ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute menika petanganipun menawi saka 5 mekaten iki nggih monggo lairipun Lesmana kaliyan lairipun Prantawati menika sampun kula etang menika sampun cocok dawahipun kalih lho Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula sampun ngertos nggih mawi paningal batos Rebo Wage lho lho kok cocok Bapak kula menika pendhita ampun dianggep kok nggih pendhita ampun disepelekke kula menika Rebo Wage Rebo 3 Wage menika 9 iki dados Lesmana kaliyan Prantawati menika tumrap kula sampun matuk sampun gathuk menawi kula jumlah menika wontenipun mawi boten kletu 17 menika dipun suda gangsal menika turahipun kalih tegesipun loro tegesipun jojo lho napa boten elok Lesmana kaliyan putra Prantawati menika sampun jojo menggok ngemplok obah mamah menawi cara kula benjang menapa malih panjenengan badhe muktekaken dhateng ke putra pun Prantawati menapa menawi boten sak menika nggih monggo dinten menika badhe kula boyong wonten negari Ngastina upami wonten pangandika paduka handua keparingun Bapak ing saka 5 dasaripun menapa lan wonten pangandika menapa malih kula nedya cumadong dawuh ngendikanipun anak Prabu Kresna ing Ndorowanti Bapak Durna
menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong ingkang sowan wonten negari Ndorowati Koko Prabu jagat wasisaring Bathara Kresna wonten timbalaning ngadhawuh yen najan dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Ndorowati mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndorowati Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene sowan Brut-brut sing Ndorowati Koko Prabu lenggah ingkang langkung merayogi kula badhe andhangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih yo Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang Panakawan Gareng padha raja sapraptamu Panakawan muning Brut sing Ndorowati nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebihna ing lodone Demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang abdi pun nala Gareng kunjuk kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna iya nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan Batur derajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya nala Gareng Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan nonamit pasang kaliman tabik tinebene dene Demawaing tawang-tawang kowe iki ngapae Gong men kaya kowe rasa kaya aku watake dhewe-dhewe linepana ing tulak manung sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemempang abekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestuning ingsun tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabejaning gesang kula sinuwun iya Panakawan Bagong prayogakna sampun mboten kirang prayogi nala Gareng kowe padha raja sapraptamu nala Gareng kados penemban durna iya aku bendaramu saka 5 penemban durna lenggah wonten ing mriki ya wis pancen sawetara aku sowan anak Prabu Ndorowati bekti kula kunjuk penemban katampa pangestu tampanana ya nala Gareng nun nggih sanget anggen kawidatosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan menika kados penemban durna penemban durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati bakal aturake marang anak Prabu Ndorowati kowe lah syukur Kang Garwa mboten nderek ora mbok dijak ora tau tajak bojoku ora tau tajak mriki ajeng wonten balapan jaran lho hus sing apik nama ora karang kula niku gumun napa riyen sampean niku mbok dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika wis rasa dadak werna-werna kabeh iki ming gumantung karo kodrating Wang Mahanasa kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku oh nggih bukti kula nggih penembahan iya ya tak tampa nggih sanget anggen kawidatosaken jimat paripe Panakawan Gareng padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa Bagong padha slamet nggih pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe daerah ning kasantosan Gareng padha raja pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk pangestuku tampanana nun nggih Gareng padha raja Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku ya Gareng nun nggih Bagong padha raja sapraptamu pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih ya pangestuku tampanana nun nggih sanget anggen kadadosaken jimat wah piyai semene kok ming pangestu cak ora ana sing ngekeki apa-apa ya Reng anggepmu ora dikai apa ning kraton kok padake nolo Gareng wonten dawuh sih lho
gawe kaget niki. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Wah, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumangga memang kula angka kalih. Malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Coka ceket. Kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ngisi ing Ndarawati enggal priksa. Menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndarawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kadempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae nggih. Sakit. Lara apa Petruk? Wah, mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tenggen dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora ubah ora napa-napa. Matane kedap-kedip, nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk sore. Petruk loro tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi. Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngoten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa ali kula jukone segoreng. Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh mung sego tok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kalih kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Kok ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong kuwi ya iso napa persambatku? Aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuk karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ibaratnya kaya dene cecak muntal cagak cebol gayu bulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Mula ndek gegayuhan iki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Kula ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku ora arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur. Sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Ndara Kresna tahu tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Limasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokke pustaka Jamus Limasada, Sinuwun Ndarawati tahu tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokke pustaka Jamus Limasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Limasada, Buh, lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan iku Petruk kantong bolong. Lah kok jebul Petruk niku le awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Dek. Nuwun sewu. Narendra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Narendra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya kuwi Kresna tumameng dlancang seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika
mongko sing napa pangandika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Ndrawati supaya eling karo pangendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis ngomong kali kula, "Reng, kowe ning negara Ndrawati, terus kowe matur bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane Sinuwun Ndrawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Ndrawati utang nyawa karo Nalagareng. Kantri maning Nalagareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira nek kula bumi angus negara Ndrawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Piye to reng le sumbar kok ora bumi angus negara Ndrawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-menclek. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndrawati mesti badhe kula sak asik. Kula damel bosa pun cekap semanten atur kula kemareng kula anengga dhateng Sabdatama paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Nalagareng wonten dawuh satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalangganipun paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Ndrawati ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa Sinuwun? Bapa Prambadarna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih. Arep dijawabke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Astina. Iya pancen mangkono Nalagareng. Pancen arep didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Oke, nuwun sewu. Niki perlu dirembuk ampun Sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ingkang putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon, panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tua pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tua ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tua niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nalagareng. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti keprabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna? Lah kok didhawuhi karo wong lanang sing rada kentrir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndrawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake karo anak ratu sing rada koclok. Menika mawon.
Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petro, lho Petro menika mung wong batur gedhi bal 17. Petro niku mung ponokawan. Ning apa kabagyaning lahir batin menika diukur karo akeh Brana Picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh Brana Picis. Malah kadangkala wong sing mukean Brana Picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petro nika wongean, ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Pancen. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arep ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Goro Ngastina. Lungguh kursi apik nganggo gelang nganti ting krompiang nganggo jarik ibarate blebekan mas ning nek atine rekoso saya putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan ya ngoten niku carane ngeto ampun mangan bakwan nyemplung ning kebon lombok bawane telu lomboe patang ning lahir batin nggih mang paringke Petro nuwun sewu lho sinuwun kabagyaning lahir batin menika mor misah tegese mor misah piye menika mboten saged dipun dadosaken setunggal upama iso didadekake setunggal menika mung pepetinganing titah kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumanding ning kok sok baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lahir bakal sumanding niku sing disebut mor misah mengkono lho Karang nggih ning nggih gumantung panjenengan monggo mawon dipun paringaken Begawan Durna monggo paringke kula monggo paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning kentir monggo paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji tur dasare ingkang putra didhawuh karo adi kula Petro arep ora patek sugih ning ya seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel terus sewu angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten napa-napa kula tak bali tak ngrukti kon arepane Petro cetha tekaning mati nglalu mergo ora lakon dawuh karo putramu mboten napa-napa kula kelangan ati mboten napa-napa obrak-brek legane kate lho kentos walu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana wah lah kok kebangetan kok ngumbar omongan lho Gareng ing atase kowe drajating ponokawan gedhi bal 17 wong arek nyolok mripat kowe iki mung batur lah kok langap-langap ndruwi kaya grojokan nerwetek kaya becek sepun bapak tegaran ucapmu barat wah nesu kok wani ra saweti Durna nah wani ra saweti kok nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndase aja kasar-kasar men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok nyuwun pangapunten kula mboten nonton urusan karo sampeyan kowe ana urusan karo aku perkara napa kowe ngeceh karo wong Ngastina sapa sing kula eceh putu kula semana mandra kumara kowe tanggep wong kentir tanggep wong edan tanggep wong kocok kowe putra Narendra Nala Gareng ora melek mripatmu nuwun sewu kula tak takon kentir napa mboten lho heeh ning ra ora perlu diomongake lah tegese sampean wis ngakoni omongan kula niku napa gara omongan kula niku mau ngapusi nek kula omong abang ya kula andhake abang nek nyatane biru ya kula kandhake biru napa wontene kula mung kepengin ngeman karo putrane Ndara Kresna Dewi Bratawati aja nganti didhawuh karo putra Narendra sing nuwun sewu rada wah pikirane lho omonganmu ki iso meneng apa ora Nala Gareng kowe iso meneng apa ora kowe kebangetan kowe ngatasi derajate batul ketibane Tluker kowe nyolok mripating Bolontio kowe ngino karo anakku Semana Mandra Kumara Mas ora kerubutan Madrana Reng iya kandangane iki iso apa nyepeleke ora kowe menungso ora tatanan sampean sing ora tatanan Gareng kudune ngerti mungsumu ki aku ora kowe
sampeyan ae dhewe. Ayo nawani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, marang ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa, apa-apamu? Wah, yen ngono pancen pepalang Kresna Mandra Kumara ki mung kono kawan. Petrus sing utusan kakangane nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Puratawati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Puratawati. Kudu padha bali saka negara Puratawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis enak kesel juarake omah. Genti-genti kok akan wedi karakter wayang. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna menang mboyong Puratawati? Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke nggon aku. Sapa sing cilik gedene saka kadedaning Baladewa menang mboyong. Ya kuwi Dewi Puratawati. Oke, tak tandangi. Semono ke sayembara apa? Sapa sing iso nglangkahi bathange gareng? Lho. Iki kok bathangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter kadedan. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba bareng Nang senggonmu sowan, Oh Prabu. piye? Nyuwun diparilah. Diparilah apa? Keparengmu kula badhe ngrencangi dhateng Nala Garing kaliyan Bagong. Mesakaken ing atasipun Manakawan badhepipun Pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki. Wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake. Koko Prabu kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun 100 cacahing Kurawa kengko nek nganti iso gawe bapak kulite Nala Garing apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Koko Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih Dioji. Kula namung badhe milani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung awat-awatono wae Nala Garing lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Inggih, isaken Dok. Sata Kurawa. Pripun merban? Angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho. Ingkang putra ing Banjarjungu. Bundur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhaup menapa mboten? Kula nadhong dawuh Bapak Merban. Nadyan keputra pun Surtayu cumadhong dawuh Bapak Merban. Nadyan kula pun Kartomarma cumadhong dawuh. Kula pun Swatama cumadhong dawuh Merban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocah? Agriku sapian lambat dhateng pun Puratawati badhe kajauhaken kaliyan pun Leswana Mandra Kumara. Itu damel menapa boten Merban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula pamangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula ngarana Prabu Baladewa nalika semanten sampun nampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul lan usuli. Sowanipun Panakawan Nala Garing lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman Rimasata. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ing dadosaken perkawis. Tunggule
dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndrawati. Antawisipun kula kali Nalagareng anak Prabu Baladewa kali Bagong. Wah, boten katen-katenan. Tumuli Nalagareng kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para Satakura menika ing wigati Dursasana. Griwun, Praban. Iki Bagong karo Gareng tekan kene. Undurna ya Le, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungen sikile. Iki ngestaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nalagareng karo Bagong, wah, Lesmana anakku ngene bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestaken. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Kowe sago kok isih cengenges-cengenges. Lho wawunen sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mriki kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Gareng ki mung ponakan, Bagong ki mung ponakan Todi ning bodeni apane? Oh, sampean mboten ngerti kok. Itoke pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan bawa kenemban. Kurawa tempu di papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk, loro Gareng, telu Bagong wis dadi Pancawara ning ora tau iso menang. Lah kok mengene iki ajeng dibaleni. Ngekei ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakal do ting penyonyo sirahe do ting penjoto. Ora-ora bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku enak paring dawuh. Nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan rombongan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen Nalagareng karo Bagong mengko men bisa lulus ngene Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sado wedi, ora sado walang ati pikire. Sing tetep tangguh-tanggun pesthekno kowe bakal rekoso uripmu. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh swata memangkato lho iki istaken dawuh pamit mewansi. Kurawa wis damblak-damblak lho Rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kawan nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para Sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petruk lalu. Kowe kelangan adi, ha ta? Nek dhewe mati nang kene dikongkon Petruk krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndrawati. Petruk bangga ora sida mlalu. Ning awak dhewe mati. Oh iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye? Kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petruk. Ngene wae Nek. Pokoke tanggung ngono gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e.
nek nganti Baladewa nesu Bagong malah jajaran cuketane bola ora minggat glandang negara Koduar abot aku to resikone iya mula kene wae saiki ditutup do piye kowe mungsuh Kurawa nek Baladewa maju aku sing ngadepi aku heeh Kurawa 100 ki tanding aku ora masalah kowe iki cilik ketoke cilik ning ringki lho rek anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe ha iya anak mbarep kok wani ora wani tak ndelok kaya apa kadedane nolo gareng mundur kene le Kurawa tekan kene ora nglunduk karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk aja gelem rawe rantas malah bakal tak putung tontonan benar ngerti kridane kakangmu barep jaman kowe rungono aku dereke Ndara Janaka iki Ndara Janaka mungsuh cakil pantine Ndara Janaka krubut buta 40 wena tak rampungi dhewe kowe le wayangan endi kowe hah aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iku kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok mungsuh buta 100 reng mbok wong ki ora kok kemangkean nunggulan lho kene ton iki ora pati kula ngabdi pun nolo gawe mburi kae ora pangling Bagong nggih nek ana pati menika kang wingking Ndara sinten Surtayu iya aku Surtayu Bagong wah lha iki mungsuhe pertama Surtayu reng ngati-ati piye goleke pedhi apa Gus nggo ngopo nek kowe mati barang Wes senengane kok mujenge kakane Surawe to dongakno kakane menang karo pate-pateke ora. Kersane napa Ndara Pate? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih ten mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora. Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah boyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur Lesmana Prabu Darawati nek nganti Petruk ora kelakon dawuh karo Purantawati dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patine Ngastina ngono wek-wek cangkeme tak wek-wek. Rek, ora ngono kuwi ra. Aku sing deg-degan nek. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrok mendono susisan. Krubut aku ora bakal wedi. Lho, lolo garing suarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cangkem-cangkemmu dhewe kok. Arep ora kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtai. Ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Ku tak nggo nekram sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane beje kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sak eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki bukteke sapa sing iso ngalahke Nol Gareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nol Gareng, Petruk dhaup karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju, jajal Nol Gareng apa Kurawa? Gleleng tenan nek Gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banteng rono, banteng rene. Wah, seneng aku Ren, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe Ren. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisah kaya ngapa. Nek Gareng kaya iso ngalahke Janaka mintuk pamrih tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, enteno tumbakmu. Iya. Iya. Ayo dene, Wer. Jangan
apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Yo piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Zaman Ndara Janaka isih muda. Zaman Swita Begawan Durna. Terus pendaftaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus aku kena. Ora sok disambi omong. Nggih. Aku ro Petro ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petro nek gelut ya gelut, nek kok nampani panahmu iki ora iso. Kok nampani tombak ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikai. Masa? Domongi ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai Japa mantra, Japa mantrane. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada ujen. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah hampat. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki bapak lunga biyong meteng. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to. Asane ora den. Aku men siti. Kudu tatap tanggo-tanggo. Lah iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu ponakane Ndara Janaka balas Surtayu balese aja kuwatir. Iya, Sur. Kawon, Pak. Mboten nyono babar pisan, nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah. Kula menika gelutipun kaliyan Petro. Lah iya. Ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah, garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro. Arep linen ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro. Ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer. Kula semanggaken, Mas. Kula mboten saged ngatasi pun kula semanggaken. Loro kabeh awak kula. Muncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten rama mokal. Ponokawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora tumandang mboten mandering. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Monggo nendang nganggo teklek. Teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula semanggaken nggawa gaman pun mboten sak nggawa gaman. Nggawa gaman ya kalah. Suraper. Merkoso uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur nuwun. Maju oleh Cah Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot ora akonane, Mas. Sapa ngerti gareng gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih ora maju. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget bebas kok. Jadilan Kang Slupan ya mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki gareng karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani wae karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lah kowe iki
batur wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri Lusi jalmotan kena kini lho. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ngomong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Ya guys. Wah, tak antem tenan. Nek kok bales lho. Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh, ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atau sing sirah. Ya guys. Weh, lah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwate. Ya wis. Gon mburi piye ya? Gon dadamanya. Ha iki cak kendeli ngene iki ora kok meng halo babu tak anjir pisan modar malah kewirangan ta kowe. Ayo. Rasa kok kan jogetnya weh. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi ya. Oh, kowe ra wani ngene iki sing ngomong sapa? Aku cak kendel ya wajake nya ayo. Buri kok piye nya ayo. Lu kok men gelis iki piye ya? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya ngene lho nya. Lho, dimatke tenan, geng ngantep. Buri kok piye nya? Kowe tegese cak kendel tenan. Aku ya wani nya ayo. Buri kok piye nya ayo. Kaya ngene lho nya. Ayo nya. Oi se. Arep ngopo ayo. Buri kok piye no? Buri. Oh, ada kira. Oke, wet. Tresno ya modar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo. Jar kowe. Ora apa-apa. Ora apa-apa tenan, ora apa-apa itu ngoyo. Golek utekmu wah. Aku wis ra utek. Oh. Mulai kowe gagar utak, aku ora diutek dadi ra iso gagar utak wis santai wae to. Pisan ta? Yo. Cak siramu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ratataran ora pindho. Ganjel kok geno. Manut. Ya ganjel kene telu. Waduh, ini udah kebal sirah kok. Resiko ya guys. Pecah sirahmu ya. Biar. Wih, ora apa-apa. Ya gentenan ya. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang ora gentenan. Atene seneng kowe babet. Kene iku wis sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo, mati tenan iki lho. Aduh. Tumung kula mbok ngakose buku Pertiwi. Ayo guys. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki jenengane ngedonke mungso ngono kowe. Kowe ngomong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan ora aku sigar tak plestere ya ora kena omong langsung bet ngono langsung des semerah oh kuwi ndonga barang wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah ngono Jawa kuwi ya wis nyo apa ya Ora apa-apa. Rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan ya? Oh iya. Kene ora dijeneng. Iki Pangeran Pati dijeneng kok iya lali. Oh. Siap.
Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku bisa. Mulai mumet bisa. Yo terakhir yang ketiga. Yo. Perang ini kira enak. Temonjo dimake yo kecekel. Heeh. Ora sandadak gabrus-gabrus ngentek tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 ora apa-apa. Wah, rame iki yo terus ke. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Hut. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo. Pisan. Pindho. Ping 3. Sini. Wah, jauh tak antuk kok ora ngrasake blas kok, Gong. Ayo wayang ora muni lara, cangkeme ya ora lara. Hop. Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, saya siap. Yakin? Ayo. Nampung nyawamu. Sileke palu aspal. Bir, kaya mau gayeng kok nyenyet, kok ngerekar, wajahnya kalah. Sis, matanya. Boleh, lek jengkulmu melocot wih. Ngapunten kalau kita bagong ya, enak Bali, enak. Kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula semangga sembah basa ngerti rek mulih Kong wis nek iki nek ora mulih ade mudar tenan iki ade nek ora mulih mudar tenan ngopo mulih sing maju ra Kurawa sing maju sapa sing maju Baladewa sing kiper iki ora bal-balan yo nyuk iki perang kok sing kiper iki Prabu Baladewa maju nggawa Nenggala panos main jajaran sultane bare blenan no kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakoti glandang Nenggala jeblok ketemu terus tangane Baladewa mak slonong abing kae wah murup Baladewa golek kaca ora kok tangane murup senter iki Nenggala Nenggala kita maki gunung jubruk sego rasan. Aku mau namani gunung bola-bali lho jubruk-jubruk ini. Nekat ngene ora asra dirosa sapa ora. Munjulan ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa tamani Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek ana. Goblok. Ora nenani wong tua aku ora dong kok. Wong ngerti ora, mulane tak ajak pengajian ke sok melu. Iki kok awakku mulur iki ngapa saiki? Deng. Apa? Bala, iki mati ta. Saya ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngopo ae?
kok gak dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Ayo goleke pengilon. Tak goleke pengilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestumbara. Nolo gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya, jagat. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturi sembah Prabu. Non, ngatur sembah. Pangatur sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nolo Garing ora liwat pangestune nambal. Kula pun dinggo jimat paripe. Nolo Garing sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara makata. Iblis lanat. Panon jangan bawa cita macenya. Ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek modal. Ana kakane kok disamplak sirahe sapenae dhewe. Ngati-ati iki benda tau nggo nyolong tekan ping 5 ora koman. Walah setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku. Lakon neng UGD. UGD yo, nggo penimbangan beras. Kae KUD. Kaya kleru. Ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembukan kesehatan to iki. Mati dening aku, mati. Kok Prabu laturi sabar. Kula mboten kepengin Negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan laturi sabar. Hoi, Raden. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku adikku bocah berasa. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna aja to bisa Kresna. Menungso ora tatalan kae jenenge Baladewa ngembari marang panguasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih kula ngertos. Menungso ora kuwi Kresna. Ming ngene lho. Nggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nun. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi kok Prabu yo. Pokoke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah nglangkung prayogi. Koko Prabu gek omong. Inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Kresna. Setyaki. Wonten dawuh adikku di. Jaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ora filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu latur semene ora pati ndonga mono. Lah kok ngantasi Baladewa dikembari karo panguasane para kawan kere ngembari marang panguasane karo mantul Prabu Baladewa. Aku ora trimake. Minggiro menungsone guru ora glandhange ning kono. Kresna. Minggiro Kresna. Ora tuan-tuan dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel. Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakku duwe penjaluk. Inggih. Purantawati sagedipun dhaup sinten kemawon?
waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estripun nedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa, Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa, Kresna? Kok Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki wonten dawuh gurana este. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar sedang. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Puratawati. Ngono. Inggih, Njaluk pamit tak ngajar kuwi. Karo kok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep apa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani Roma Rangadia Banon Cinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabar. Karo kok Prabu kurang ajar ditenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lah, ngawur. Kowe ora. Isa nangane Baladewa denenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggapmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purontowati. Purontowati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, apa ya Kresna? Nggih, kadang Kyai. Anakku Purontowati njaluk Njaluk apa? Njaluk dijapi. Hus, Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk pamit Kyai. Kok si Arnendi kuwi Arnendi. Arnendi ora salu ngelunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Kene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoe diganti. Piye to gong kowe kok dadi kaya ngono kowe lek ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku gak iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi meng donga, Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo wedok aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki lek salim cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Kowe iki tak goleke dukun karo dukun bayi. Masa awetku diplotot. Nun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong iki wangsule kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radang. Ya wis tak suwunke marang Nah aku malah nih kok nyaur. ora usah nyaur. Harus disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi Bagong. Ah ngoten ora marang kerek. Oh nggih. Mbok ora sembrono, Den. Rang. Aku piye ki Rang? Kok dadi malah wis Ndrawati iki sembrono wis Ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Baleke. Menungsa padake teko Bali yo ngene tak cekelik. wis. Lah iki metu-metu ora sakarep.
Ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wae kurang ajar wong. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Ndata Cakra. Ndata Cakra, Ndata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petrus ngaturke Njata Cakra, Petrus dadi mantuku. Oke. Yo. Ayo mulai yo. Ayo. Petro kon ngaturke Lemarto. Ndata Cakra. Ndata Cakra Lemarto. Nolo gareng wis bukan nolo gareng. Nolo gareng sing bukan nolo gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bari yo ngestaken. Nyuwun pamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jengkolmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Yaki ditunggu nang kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Kula namung derek kersa paduka Kanjeng Bapa.